Lagi ketemu iwak guys. Carane ngene guys. Iwak teri api dikempleng saanane. Ini lagi ketemu iwak. Carane guys iki guys. Tepunge dikempleng sing rata. Iya, kita bisa masak iwak. Iwak teri dikempleng. Guys, matun iwak teri guys, ini iki resik. Nasi digembleng lawahi ben babar ben cukup pirang-pirang dino. Diirit-irit keadaan sepi, diirit-irit ben cukup pirang-pirang dino. Akasen diinggoi banyu. Bahan sambel terong. Ay, ben rata, tipis-tipis. Tali
udah enak. Guys, enak tambah sedikit. Cepat, sedikit. Hidup selama hari ini rambut asin gemuret. Martelin belawa sama sambil enak, enak. Ada sambil orang di Lombok. Yo wis anane. Foto iwak, alhamdulillah. Awak iwak. Iwak murah, iwak awak biak-biak bloko. Dan tunggu kecilnya. Sistem berat dan kotor. Cukupnya siji.
cip maneh. Agak mateng panas. Ini gemurah. Asin rasanya. Gemurah sampai asin nemen sampai gurih. Lepas dan diolah. Biasanya telinga orang kok agak asin. Asin. Pakai ini ya. Ini udah malah kasin, pakai uyah. Ini uyah sithik kok. Ben bumbune ora ngendap. Tak udar-udar, enggak menep. Diaduk. Tapi ngene iki adate dekne menep. Akasen aduk jor. Ya, akasen atos. Berlawah garingan.
dhisik mang wis adem. Tak incipane. Yo apik-apik ngene terine. Nglawoi. Yo. Dhisik wis adem mak kon tak ngantuki. Muri ringan kayak uyak titik enak gurih jempol kemeriuk ambil uang tua tegas ambil uang nang ya seneng ngawai Beliak enak enak ton duwe lawah rodok kuye mangane lu ono iwake dadi ora ana iwake iki lawah pentol lawah teri ana isine iwak iku ora lemes nek awak isine ben sehat dijena sithik besok tinggal nyambel irit-irit agak sepi berbanjir sepi awah itu kebanjiran wong-wong itu parine itu kakok durapani regane Suloyo udah saya larang udah saya rola sewu banjir ngantek ping pindho kebanjiran ora kaya taun iki barang dingah lara beras lara sing murah banyu bloko barang dingah lara beras larang, terigu yo larang minyak gorengnya mundak sithik ora kaya diinganane mundak ane panganan goreng-gorengan larang terigune larang lengane mundak ora kaya diinganane lengane mundak menawa ape wong gawe jajan menawa tapi saya ndok larang 30.000 ada ndok 23.000 saya kita 30.000 iya meneh lagi sepi orang kene bloko ya mateng nih guys bintang cepet makan wis krasa ngeleh duk lagi kepok iwak duduk biar jendok
kayak rempeyek. Nganggo yang cepat. Nganggo sitok tak mangan cukup. Tinggal kesuwen. Nek arep kompor. Tak gawe gede-gede. Pindu wis bar cepet. Gedeng geni ya kegelongot elek. Siling ya gosong. Gosong guys, nggo guys nek gedeng geni. Nah, tak udah nek ada sidik. Jadi sidik ya. Bener-bener enggak sedih hati. Antri mes prapat ya. Dapat dijenasi dek. Udah seprapat tadi. Kan malah hari. Ora ono. Parone seprapat. Rong on. Ya sakan seprapat. Seprapat 3 kilo. Desakan kunjul seprapat ton. Iku Larang ya Tri. larang semene 20.000 ini ya. Lah piye? Nek ora ngono ya ora mangan iwak. Kok. Ini tak ijehno sithik, gula besok sambel irit-irit. Irit-irit. Ini keadaan ini sepi. Orang kaya nih. Iki kepetok terus alhamdulillah. Timbang lawang pentol iku pati. Ora rasane. Lemes mangan pentol. Wong sing gawe iku ya pati karo terigu. Ya ambon-amboni. Anu ngono kaldu sithik. Pentol iku. Terigu bloko. Iki lah bawa ya. Rasa kuye. Ana pentol larang payu saiki. Teri. Teri ku iwak. Senengane wong luar senengane iwak teri iki sing dipangan kan rene. Isine akeh. Teri ku wong tuwa seneng, wong nom ya seneng. Wong daerah kene ya seneng, wong luar ya seneng. Mana-mana tempat iki iwak teri itu seneng. Iwak sing dipangan kan rene iku bergizi. Bergizi. Jadi nek negara iki ana iwak teri itu. Senengane wong. Iwak teri bergizi. Kayak bandeng presto bareng itu. Dipangan kan rene iku apik. Iku. Rene apik. Tinggal kacang, tinggal kacang. Ya karek pisan. Ping pindho. Kan pindho aja. Ndang mangan wis ngelek maktun, sampai bar hidup jam 12. Makai kepethuk iwak iki mah. Tak enteni jam 12 lagi teko bakule. Bakule tanggane dhewe. Ini mau separuh seprapat regane wis larang. 20.000 dikanggokno 3 dina. Sedina gak ora ana 7.000. Piye cukup-cukupno matur. Tak injipi aku kepengen arek. Kuwi ra tau mangi, Pak.
Dukung channel Mak Ton ya. Ben kuat tuku iwak terus. Untuk duit bagi hasil kuat tuku iwak Mak Ton. Kuat duweni iwak. Ini sekarang gondo iwak. Makan. Tapi bedekno sampe mangan ya. Enggak. Ya mesti menisakno. Iya. Lengane iku panas. Dadi orang tak ngegas. Jadi ben irit. Jase. Mateng. Mateng kare sedilu dimenisakno. Sreng. Kalau gitu sambil belah dan sedap cukup sepiring. Bisa nih gitu. Hitungnya dadi piro? Ji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, 10. Jadi 10. Jadi tambah telu. Teluwe jadi meh 20 hari. Cukup dina hilang sidik-sidik sing penting gondo iwak ora gondo iwak ora gurih mangan ora gurih ora gondo iwak ada sepisan tak resetan merinan. Sesuk nek ketok imbak dene nyembleng neh. Dino iwak teri putri kan wis garing. Tali nasi ora kepak sing kepak blepune blokong terine arang-arang nek teri gedhe ngono ya ayo kita gligeh-gligeh terine teri putih
cilik-cilik ora ketok kaya ngempeng tepung. Apa balik ya? Durung hari. Panas pintu kaya ana sawah dunggogoni pari ini do banjiran gabahe do tukul takum ape panen banjir kayak ngenteni pirang-pirang sasi malah kebanjiran digogoni ditukul diblower sing do ngasak kae do kaya kok do ngasak malah do kaya ngasak lurungane nggogoni gabah nang desa biasa daerah kono-kono ya ora nang nggogoni gabah nang desa ya biasa ini tuh ngasak kayak untuk segagor wong loro kaya ngasak Wapen melok ngasak kan ora iso nek kadung kepegel wong tuwa jane ya kepengin melok ngasak kaya jelas larang kalah karo wong nom dunjel-dunjelan gogoni salah karo bojone terus segagor kepengin apa anak ora iso dari wong tua ngerti kok ya sangkas tinggal satu nih teman-teman dukung channel Makton ya kuat tuku iwak neh bagi-bagi hasil saatnya Makton birang-birang dina ora kepethuk iwak teri dicukup-cukup no dikempleng ben kanggo 2 dina 3 dina 20.000 dikanggokno 3 dina ndak ora ana 7.000 ah lek ngirit-ngirit ora ana sanggane ora ana sing aweh sing masak ora payu wis tuwa wis kare sithik dan jane yo seneng terus barang ora ana seneng terus cukup pirang-pirang dino nyumber barang nyumber kapan terus itu kaya tak bisa seneng Start. Entek. Sepisan iki. Alhamdulillah. Matur meleh. Ate mangan lah wateri garingan ora masalah. Ora ana sayure. Ora ana sing tuku sayur. Jane ya seneng ana sayur mangane wong tuwa. Tapi piye meneh ora duwe sayur. Wis entek. Aduh.
Dadi niki. Dadi iki alhamdulillah enak nggo. Lawah teri. Ger. Nah, iwak nggo iwak. Iki ngrasakno mangan. Ana rasane iwak. Nek pendal itu gak ana rasane. Wis. Wis. Ya wis, videone wis. Top. Wis top videone wis entek. Aku isa-isa. Sampai digoreng tek wis. Wis. Ditutup. Dadah, wis bar. Wis bar matur nek kembang teri. Wis bar ape mangan.